si tampan bekas pemain film Yusril, iki wonge iki wedan tenan. Eh? Lah iki Sanggoriti ya. Sensasional iki. Yusril mlaku Bandung, Mas. Mas? Mas. Hah? Mas. Lah terus ngopo iki ceritane? Dolan. Kok ngono? Lah kok ora ngajak Pak Bambang? Ngomongnya nyambut damel, Mas. Oke. Melu ndi? Melu bis ndi? Neng ndi medune? Nang Bandung apa nang Bekasi? Ngopo nang Bekasi? Wene acara. Awak dhewe arep nomo atau tidak percaya. Iki seragaman. Iki seragaman Yusril. Makaryo. Makaryo membangun desa, Mas. Saiki ambil Persija. Nang kamu se Yusril iki wis ra ono rute Bobotsari. Wis ra ono, guys. Rute Cilacap wis ra ono, guys. Ngertine mung Bandung, Kuningan, Indramayu. Oh. Ora ngerti piye? Ora payu, Mas, nang Bandung, Mas. Wes. Ya, ya ta. Edian. Apa takone bocah durung? Ayo. Mana, Bu? Hah? Oh, tuh Gus ini. Magelang ya, Magelang. Lho cari pamuan muni rabi. Lho rak tenan to, bener to, bener to. Aku ngomong ngono bener to. Solo. Oh. Pamuan ngomong Solo 3. Aku lho ngomong dhewe mbek nyonge. Iya. Kok ya kaya perce. Apa? Sing sering nonton anu Bakar Production iki mirip Pak RT persis banget. Iki ana Abid. Abid mlaku telu siji iki bising. Paro Pak Haris kae. Ado piro Abid? Hah? Lumayan. Yo budal-budal. Iki lho wonge Yusril iki lho. Wuuuuhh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 h
gara witok ini. Jarene dolan. Us. Poin ora? Hehe. Enak aja. Yusril guys. Oh penumpangnya kurang. Ya Yusril momen langka guys, ketemu meneh. Rambutnya tambah cendak, biar ini gondrong sak bokong ya. Ah, 7321, Bujam 5.10 Budal arah Bandung, Tasik, Lansak Piturute, Gombong, Bumen. Mas Salim iki sing gawa. Langsung rono kae. Yusril iki lagi rekapan iki, mau bobok Yusril iki. Aku mau orang ngira nek Yusril iki mlaku iki. Endi? Oh ini ya, itu tuh. Enggak usah lari-lari, santai aja. Beda melayu lho, olahraga wong e. Poin rata Yusril? Poin rata Yusril? Siji. Wah, momen langka Yusril melaku Bandung. Cici jam. Nek Malang Bongi ndi halte ne, Mas? Yusril Malang. Kondektur internasional. Wah, iki medeni nek iki. Aku deg-degan nek ketemu iki. Harumichi Boya. Ayo melok. Mah, wedi aku. Aduh e. Kowe yo ngopo mlaku iki yo ngopo? Kayak rom Bandung. Halo, Solo Andri iki lho. Kayak rom Bandung, Mas. Alah. Kan aku wis tak weruh.
nang po YouTube. Yusril berangkat, sing penting orang nggake ban meneh ya, alhamdulillah. Azrali sing lali mbiyen ning nggake ban karo Yusril dicek wae. Oh, oke. Okay. Hati-hati Yusril. Hati-hati Pak Arif. Salam campur sari. Mantap. Bandung jam 5.10 angkatan. Iki ganti meneh. Wah, kae entuk penumpang akeh iki. Soale ora ono SR barang sing parkir iki. Eka Skot Cilacap 7811 arah Surabaya. Terus ono SR 731 arah Cilacap. Jam klorone SR tujuan Cilacap. Krune sapa yuk didelok yuk. Krune iki Pak Haris, mau kan wis tak video. Pak Haris karo Mas Abid. Endi wong e? Kayak Abid ini Budiman 3E200 tujuan di Tasik, Tasik Yogyakarta via Gombong Purworejo. Nah ini lho lakonnya ini lho telepon bojomu pak lagi tiktokan. Wah masuk Abid udah dijak pak orang lah kena ngopo ngobong Abid. Wah mari ini mas. Hah? Abid iki jalan 31 bersama Pak Haris iki berarti hari pertama mlaku iki. Wingi mlaku apa? Pray to? Oh, tak kira putus asa. Isih betah ya? Tak urunge mlaku pemecahan. Eh? Mlaku pemecahan. Kapan? Ingin nanti. Terus bayaran piro? Resike 100 nyandak. Nyandak. 50. Rong dino? Iya. Wih, pengakuan jujur. Mulane aku ngomong apa? Ayo disemangatke divisi Bobot Sari, ayo kanca-kanca sing duwe sing arep numpak bis ki dilarisi. Ya ora, Mas, ya? Iya. Dadi sampe kerja rong dino beren 50. Tenane. Eh? Dadi piro kabeh? 100 lawe. Heeh. 50 ya bon-bonane 75. 75 kan bon-bonane. Dadi beren 100 lawe. Rong dino. Edan. Urung-urung arep ganti rute ngene. Isih sing jam-jam ngene iki. Iki to piro? 18. Oh, lumayan. Hah? Sama. Hah? Iki. Iki. Masa sih? Lah ngene iki to. Mas, ayo rumah tangga mbak aku. Dan direken jelas aku. Abid, Abid. Abid Ponorogo, bener ya? Abid Ponorogo, mantap, guys. Bisa isi parkir iki engko angkatane setengah 6 jek suwe. Sementara itu 22 ya lumayan. Jam keloro Cilacap iki bukan jam terbaik tapi wis lumayan lah. Siapa kondektur yang ngarepmu? Rian? Rian. Sopere? Mantap. Iya bener. Bu. Wah, dapat poin. Poin kedua. Leker tenang. Wis entuk 2 poin ketoke wis seneng banget iki wis bunga atine iki. Bit, iki poin kepiro mau? Loro. Wah, piye perasaanmu entuk poin loro piye, Bit? Yes, alhamdulillah. Wes, padahal mung loro ya to. Wes, sensasional, leker hor. Mantul. Iki mau aku entuk info, guys, saka Mas Abid iki wong iki. Jarene Mas Abid cerita, iki kan aku ayo di video sungkan DR cerita. Jadi intine ngene, tak critake wae. Jari ini Mas Abid, driver patah sing paling irit solar adalah beliau, Pak Haris. Jadi misalnya melaku iki, melaku bis endi wae kuwi Pak Haris tergolong irit solar. Bener lah Mas? Sing paling boros apa Mas? Yes, apa? Ah.
Iki jodoh itu jodoh. Paris, Paris. Iki wong iki guys. Jare Abid sampean paling hemat solar, Pak. Paling irit. Bener apa, Pak? Iki Pak penilaiane umum. Elah, tenan. Ternyata kelebihan Pak Haris kuwi-kuwi lho. Irit solar. Kok iso ngono, Pak? Strategine piye ben irit? Biasa iki. Opere RPM-e ra dhuwur. Ora tau. Isore 2000. Maksude? Isore 2000 RPM. Ah, jadi RPM sing isore 2000 wis kok oper. Mantap. Luar biasa. Lagi iki ternyata kelebihane Pak Haris lagi iki iso tergali. Selama iki urung terekspos lho. Lagi iki tergali. Ternyata beliau irit solar. Wow, macan. Nek sebelahku irit boros iki. Lha kok iso? Iya. Borose piye? Dudu kuwe, Pak. Kuwe, Pak. Kon bayar ya? Kon bayar. Foto barengnya bayar 10.000 saiki. Nah, iya. Aku tau ngejak foto bareng 10.000. Maka dia kuwi. Yen 10.000 padahal. Ora gawe fitnah. Iki arep budal 731 Cilacap. Arep diangkat kae karo Mas Salim diundurke iki kae lho. Mandor andalan. Penumpangnya mau kari 10 ketambahan 3 apa 4 ngono lumayan. Hit. Ayo kanca-kanca sing arep melu iki aja lali jame diapalke ya. Oke. Oke. Oke, sip. Saka Jogja 5:30. Saka Surabaya jam 7:40. Saka Cilacap jam 8:10 diapalke jame sing arep bareng iki. Surabaya Cilacap via Gombong Bumen Solo Jogja. Jame Surabaya jam 8:10 esok. Salah jam 7:40 esok. Saka Cilacap jam 8:10 esok. Saka Jogja 5:30 arah Cilacap ya. Diapalke jame ben ra bolak-balik takon. Tarife saiki Jogja Surabaya 145. Jogja Cilacap 100. Surabaya Cilacap 240 ya. Tarife ku ya diapalke. Nek tarif sing pendek-pendek aku rapal, aku takon kondektur insyaallah kabeh amanah. Amanah mawadah warohmah iki wong iki. Kejar manto apa kejar manto? Lahir kabeh iki gak bocok. Jar. Jar. Nang ndi? Wong iki lahir kabeh. Oh iya ta. Akeh men poine, Mas. Nggih, monggo. Wah, luar biasa di luar dugaan. Penumpangnya akeh ngono, Bit. Pendungane apa to, Bit? Oh iki angsal rombongan tanpa kurasi. Wong piro, Mang? Wong 5. Apik lumayan. Wah, mergo supire irit solar ya. Wah. Oh, etian. Maksudnya nggon tulisan iki. Pitulas. Iki Faisal sing arep kirim paket iki. Banyuwangi Jember kae. Surabaya ya iso kae. Iki driver irit solar di luar dugaan, guys. Kelebihane Pak Haris ternyata iki irit solar. Mantap. Tujuan Cilacap. Aku ora ngira. Gokil. Tibake kelebihane Pak Haris kuwi irit solar. Ya, moga-moga Pak Haris anggone mlaku sumber diparingi sehat bagas waras rayu selamat. Sale winginane iki dina pertama dhek mlaku Cilacap meneh. Wingi iki dhek mlaku anu Bandung kae 7321 ora salah. Mlaku Bandung, sosok ya mlaku Kuningan, sok mlaku Indramayu. Sosok ya mlaku iki Cilacap loro. Oke, aja lali di-like karo subscribe, jame dihapalke. Sing arep melu jam klorone sumber mau saka Surabaya jam 7:40, saka Cilacap jam 8:10, saka Jogja jam 5:30 arah Cilacap ya. Aja lali di like karo di subscribe.